Maendang. Dalam. Wedi masuk angin, Pak. Nggih. Mah ndodok nang ngono ki kok. Hei. Demen Pak Jitu selak mudun. Ayo. Tinggal lawan Pak Jitu. Kesenangan go. Nggih, ngatakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Wilujeng Dalu, nggih. Matur nuwun sangat terima kasih. Pada malam hari ini, meskipun dengan suasana yang hujan, teman-teman, saudara-saudara semua, dulur-dulur sekarimba, tetap antusias bersama kami. Tentu saja pada kesempatan malam hari ini dalam rangka penggalangan dana atau donasi untuk korban banjir Sumatera dan Aceh. Bangnya Aceh itu orang Sumatera, Mas? Atau? Beda. Oh, beda. Oke. Yuk metu, alah. Persiapkan donasi Anda. Nanti saya muter-muter ngono. Nggih. Terima kasih juga untuk Gapeswati Sound System. Pak Jitu Wilujeng Dalu. Selamat malam.
Renyih nek ngomong bagus. Pripun? Renyih. Oh, biasanya biasanya melempem. Niki Mak Jitu, wah seni. Wes, alhamdulillah. Moga Ngene. apa? Piye? Wah, Cituk ngene. iki padha bodole ngene to iki. Ngene. Heeh ngene. Nek Pak Teguh ngene. Kowe rasa ngecek kowe, Ndang. Biasanya Wah, apa batu wong bisa? kere kok, Sik, Dak. ha iki nak muni udan nak mutung kancane wis metu rung metu dhewe. Ayah jijike. Angger rupamu yang jijiki ngono kok. Nek tegak. Tegak apane? Ajine iki lho rambine kok WC didodok. Wah. Sing kepoyo nang WC ning kene. Napa kowe iki, Man? Iki acarane Lukman. Liyane kowe abang-abang kok kowe ireng dhewe iki piye? Ora duwe. Wah, wong siswa muda kok. Pramila iki. Ayo. Siswa muda iki kumpulan taun 89 ngadegi ngono kae. Sak-sake. Pokoke keri dhewe kok pramila nyanyekke. Sapa? Aku Oh. kowe kok. Kowe. Pramila. Oh. Pramila Terus ini, Pak, modani sik. Mak iki merah sido. Apa nih? Udanan ra sido. Alah, Sik, Aku- sampean Wong- njaluk sare nandi karo Bu. aku lek do mutungke karo putri Pak Jitu ya aku mau. Lah Pak Jitu wis ning Abang putri mani. Pak Teguh, abang po biru ngene iki mau sakne. Nah aku bilang aku sik urung metu kok ayo ngono to. Wis nyambut gawe sik. Nyambut gawe sik. Siap. Cak depan, gerak. Wah, ana Mbah Imo barange. Suk Borobudur. Wah. Ora challenge saiki aku. Mut. Break stop. Ceceke. Budal jo. Ayo. Apa kuwi? Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Wah, ning apa nek saiki sekari bae patak gorong 1000 kok. Wah, mak tres. Nggo 5000 mah ming kaya brebet e. Apa? Lewes yo. Jangkrik tenan marai kaget aku. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngain lanang wadon lurung ilmu. Aja liran yang durung rusak bodomu. Aja liran yang durung rusak bodomu. Aku gumun lho. Napa? Bawa kadi iki. Heeh.
Gamene Pak Ibeng dan Pak Jitu dan kompak banget. Alah, nek liyane alah tis rentil. Tis rentil winang kula dene meni. Ini Pak Jitu karo Pak Ibeng frontal ngono. Aku dhisik dhewe mangkat ngono. Sing ngomong sapa? Alah, Aku mah dadak nggugahi iki. sapa? Kuwi. Alah, kowe ora takon aku mau do WA karo aku dhisik kok. Alah, WA sampe so WA barang po. Sapa? Oh, aku nyuk micet barang e. Iya. Yo. Dun. Oh nggih, matur nuwun Mak Jitu, muga dadi amal jenengan, berkah jenengan. Pak Jitu. Pak Gun niku kalih kula kok mung setunggal. Ah nek kowe milih nyo siji wae nyo sing apik. Aja. Hei, Dongake Pak Jitu. iki wis langsung tak cash. Apa nih? Aku kuwi. Wah, guys. Aku mah dhewe nang miling yong iki dhewe iki. Iki mau lak ya sampean iki piye to? Judule iki lho. Judule iki lho. Alah, Akene si Dedeng kok piye? Sing dinas kan aku ya wingi ya ngono kuwi dinas kok sosial ya aku ya wingi ya alah mejene. Tambahi. Tambahi. Mas, pokoknya. Kowe ndang kowe ngalah berkah ndang kowe sesuk nek sakwene ra layar ra apa-apa. Alhamdulillah. Matur nuwun ndang ngono. Mugi-mugi rezekine. Oh nggih. Mantap. Alhamdulillah. Sampai Pak Gus sampean nanti kene tak gawake kene, Pak. Alah gel anakku nang kene gelosel kene aku nang kene anakku nang kene kok kowe weke kowe dhewe. Pak Go. Napa? Saiki dongake Pak Jitu karo keluargane iki. Ayo tak dongake niki gek musibah Pak Jitu iki. Oi. Alah wong dhuwur iki kahanane kaya ngene dadi pasti numpuk meneh. Nek numpuk meneh iki alah engko kobro siswa sekali mbak wah apa-apa maju kabeh. Iki wis tak bisiki ro aku. Endi Bagoran? Kok wingi gek prei ngono aku ki. Maret tanggal 28. Heeh. Oke, Sekarimba. 28 Pak Maret. Pak Jitu. Tanggal 28. Heeh. 29 nene Pak Ibeng. Pak Ibeng. Ayo ngene judule ngene iki Pak Ibeng. Heeh. Ora apa-apa wong Pak Ibeng yo ngake ngamale kok bedenda ngono kok napa kok. Ora ngrasake, anggersake sisteme gapes yo murah. Iki pirang ewu? Iki 20.000. 20.000. Soalnya sekali balik duit kok le utang. Yo. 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 Iki mlaku-mlaku. Ora pernah mlaku-mlaku sik. Apa? Itu. Ya Elvandi ronce-ronce kembang. Kembange biar kanginan. Go. Dun. Sampingmu ki wis adong-adong jempol. Oke, kasih jempolnya Pak Teguh. Wah, iki oleh YouTube pisane. Lah nyok ngene-ngene nang anu kae. Nang wit prank bareng yo ngene-ngene aku ngono. Kaki demit polo luwur aku yo ngono Oh alah. Kapan kowe? Le metu kapan kowe? Le metu kapan? Wingi, yo nek mlebu neh yo nang polsek ngono kuwi. Oh, ora wani. Ya. Dongake. Dongake. Oh. Yo, dados. Ya Irfani ronce kembang Wangine mupir ku bilang Ojo siro menga-mengo Miturut demuwe pangeran Ya Irfani ronce kembang. Wangine mupir ku bilang Ojo siro menga-mengo Miturut demuwe pangeran Monggo Monggo ingkang sakita urip mirone ngalam donya urip ya Irfani ronce kembang wangine mupir gumilang ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran ya Irfani ronce kembang Urip kuwi ora enak
Dun. Sari nanti wani piro? Angarane Sari Nandi iki bubar saiki apa piye? Nek kowe ngajak Sari Nandi tak lebokke langsung mlebu. Polsek. Kowe wingi kasus nyolong pitik po? Ora. Oh, nyolong kotang. Piye Pak Go? Kuwi nyolong kotang. Ngono aku nang siji. Endi? Kowe pas jebol nyolong kotang wingi. Kowe jebol Pak Endang wingi. Nggih. Oh, aja nang polsek yo. Arep rono. Ngarep maju gerak. Yo Mbak Hilka karo Mbak Dita. Yo, kasih. Ayo kasih Mbak Dika Mbak Ida kuwi nang kene Mbak Hilka karo napa? Mbak Dita. Ayo ming deblek ngono kuwi. Kowe seneng melu aku ya? Dijak nanti. Tak jak nyanyi. Yakin nih nyanyi aku mesti rame. Ning endi? Alah lapangan bal-balan. Nendi? Lapangan bal-balan. Napa? Nyinden. Nyanyi nopo? Ayo manut sampean Oh manut. Ya manut. Sik penting iso mentul-mentul. Oh mentul-mentul. Siap nih. Nyanyi ni manu kok beluk. Aku manuk. Manuke kademen. Wong kae golek manuk. Kanan. Oh, ya oke manuk. Neng taman turuk. Kowe guyu napa kowe? Gambrek kowe. Mas Doni. Dalem. Pripun, Mak? Alah, iki ya penyah, wis kanca kabeh. Kowe nyok dolan tedo, dolan pedang. Padha iki. Padha sak kelas kok Alah, rasa ngono wong iki mumbengi ya iya kok. Iki. Kowe dolan tedo mumbengi. Heeh. Walah, yakin. Ora apa-apa pacar segini ngono kuwi ora apa-apa wis uripe dhewe kok. Mbiyen gek isih Joko ya kudu manut, saiki urip dhewe-dhewe luwih demen. Monggo. Jika hujan itu turun tanpa diminta, maka aku bisa menahan kecewa sambil tertawa. Apa meneh, Bir? Wah, wis. Wis ditunggu-tunggu wis lho. Ayo. Oke. Wah. Yo, siap? Siap. Siap. Oke. Ayo. Kok ganti? Lanjut. Ayo. Apa pancen aku kasmaran dek ora tentolan apa meneh dolan pengen nek tansah ketemu dirimu seorang dong bagus tanpa nono rasa tresnoku. Apa pancen ngono atimu mas yen ngono ra beda rasane atiku saben dinaku kelingan dirimu ujung akas tambah rasa kangenku kasmaran gawe ati tratapan kasmaran kaya wong edian kasmaran cecer kadya anenan muga-muga iki dadi Alhamdulillah matur nuwun. Yo ki penggalan dana musibah ya bes yo. Dados. Matur nuwun. Dados samali jenengan matur nuwun. Ibu pariwo lancar segini. Alhamdulillah pari lancar Mas segini Mas. Itu ijo saka kae. Alhamdulillah Mas. Segini pari lancar. Wes. Ora apa-apa. Sing burung ora apa-apa. Yo Mas yo. Alhamdulillah.
Mbak. Itu lu suka. Alhamdulillah, Isma mari pinter. Alhamdulillah sing do paringi amal tak dongake paringi panjang umur. Oleh ijol sing akeh, Mbak. Amin. Dari dhewe ngamal dari karo musibah mendingane ngamale, Mbak. Betul. Ya sapa ngerti ya Gus ya, lancar rezekine mergo. Aku ngamal tak leboke kabeh. Baru masane kene ningklik-ningklik ngene iki ora ngamal kok sampean iki lho. Perkara entuk saweran kuwi beda urusan. Kowe tak saweri gelem apa ndak? Udah, sampean nyaweri kembang e. Yo, ayo Pak, gerak. Bagus e. Mafailatun, mafailatun, mafai. Alah matur suwun sapa meneh sing dum-dum iki alah. Pak Jitu kali. Alhamdulillah Pak Jitu. Muga-muga paling raja rezekine. Luwe akeh katimbang liru diwehke iki esuk meneh, Pak. Aku nek kowe glundung-glundung kali bundas raine tambahin meneh karo Pak Jitu kok. Aku yakin wingi sore ngaji gejetit lho, ora oleh apa-apa. Nyeleng nang dhuwur kono ke aku alah. Iki apese ra jamak, mulai mah tombo pijetan iki aku ngono kuwi. Pas tegur sawe. Ya Allah. Alah kok jali meneh. Alah. Wis kok jali meneh kepiye to kuwi? Ora patut. Jaluk meneh Pak Jitu. Wah, wis. Ah, nek ketiba gregelis temu ya lillahi ta'ala. Yo Gus, selak udani. Yo, sapa sing udanan? Iki Aku ora udanan kok ribut wae to. Oh gak kene udanan masuk angin ora apa-apa kok. tenane. Alah, yakin anget-anget gelo mampir gapes wati. Mepes pedes wah seger. Alah. Alah. Yo. Yo. Mafailatun, mafailatun, mafai. Assalamualaikum ya minal anbiya ilaihi. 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 Ya Irfani ronce-ronce kembang. Baleni Wes kok. Ki mau wes. Baleni meneh ra apa-apa kok. Ah, wis mumet kowe iki nampa pira to kok dadi mumet. Aru nampa ya kowe. Oh, mbek mak edang kabeh. Apa? Pemuda? Ah, ora pemuda. Apa? Pramila. Pramila. Duh, adi jajal karo Lukman Pramila. Sora. Wis iso. Kowe jajal kowe, Man? Ada jajal kowe? Ora. Nek jajal medun. Ora. Ampun. Ora.
Ampun, ampun. Juga sok brengose. Ayo maju gerak. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa derajatnya, dalam dunia dan akhiratnya. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa ikut derajatnya, dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Sarinandi putri Sarinandi.
Jo, langsung tinting ke wae. Oh iya. Turah sang. Ayo mikir tak amanke iki lho, Wak. Ya. Anu kang lagi luwak sewetu di papan tunda ning lampah ya tunda encang. Pepasan atau hikam cara akan tunggal panggung lagi ini sing cari taun. Kowe pengerten. Kaya wong iki ana ing jaga kabeh timpuk gratis. Singalupa Ritami sang raseksa ana bangun sarwi lumampat hajakat sang pengeta datang semula lihat langsung bangsa pecah kasih makne ben udan-udan iki. Kerian. La. Oh iya. Oh iya.
ana Sewantana raja muda ing Ponorogo siyaga ing yuda lawan raja Rai Singa ngasta pusakane pecut Kyai Samandiman Raba sing prang kukus singa barong ngalos rupa